أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Niat ingsun mlebu alas liwang-liwung, setan ora doyan, demit ora ndulit, memala padha lunga, sing ana mung Bagas waras, rejeki mubra-mubru blabur madu, sluman slumun slamet krana Allah Ta'ala. Nuruti lakune nala kang cinipta teka, kang sinedya dadi, kang ginayuh rawuh, sirna ilang pepeteng, kang ana amung padang biar trawangan. Masakane wis mateng, lagi masak ana alas terus saiki dipangan bareng-bareng sak keluarga iki. Iki aku. Iki kae sing nang kono kae sing agimoto kae bojoku. Iki anakku. Lanang jenenge Bima Satrianusa. Iki anakku sing wadon jenenge Sri Kandi Putri Pertiwi. Ayo, sapa sing arep melu mangan kene? Wah hebat tenan iki. Jan nang pinggir alas kok ya yuk. Ngombe kopi susu. Lah jan. Mantep tenan kok. Sing masak anakku sing burung suwe, anakku lanang iki nang kono iki masak. Gawa kompor cilik. Ya wis, alhamdulillah. Ngowone ya rada adem ana kene. Iki ya nang perenge Gunung Penanggungan. Isih adoh munggah meneh isih adoh ya. Petara 2 jam munggah iki. Ning tak delok iki adi mangsa rendeng iki apa to? Dalane rada lunyu, mulane aku ora wani dhuwur-dhuwur. Sok wae yen ketiga ngerak ya. Wah, penak banget munggah rene iki. Ya saiki santai-santai sik nang kene karo iki ngematke sawangan-sawangan sing incah ana kene iki lho. Wah, deleng kae. Wih, juru-yuruyu barudan sih. Heeh. Piye makan mriki piye? Enak ya. Tapi kok ora ana mendoane ku nang kana, nang Cilacap. Ning ya kuwi mangane mung mie. Nang gunung soalé iki. Ojo mulai sik, Pak. Tak foto karo aku. Astagfirullah. Wes kelas api-api. Samiya banting sarira, cegah nedha lan tilem, supados nafsu ingkang ngombro-ombro suda saha manah saged lerem. Teman sabarang ingkang dipun kajengaken insyaallah kelampahan. Seserepan lahir batin sampun mamang menawi sampun nyumerepi bilih badan menika ing alam kabir wonten ingkang murba misesa sabarang pedamelan dados kaleksanan. Leres lepat awon sae begjo lan cilaka menika
boten sanes saking badanipun piyambak. Dede saking tiyang sanes. Mila kedah ngatos-atos lan tansah emut. Nyingkirana sakathahing durgama. Wonten sesiku tigang perkawis. Sampun gunggung badanipun piyambak. Sampun nenacat lan ngalembana ngasanes sanget-sanget. Sampun memaoni sabarang damel lan sampun sok ngraosi. Sampun diulang, sampun mesak dengan tangan tangan pernah dengan pun dilani sampai dengan saya itu mana